senterku tak pateni tak ge unduk-unduk ning ngarep salon ku samarku nek bengi aku. Goleki apa to, Mas? Wedi tak dipleroki operatore aku ya. Boten. Operatore niki penyabar kok mboten. Ora tukang mleroki. Sinawan anane
biasa ae to, Mas. Ora. Aku kayak rada piye. Ora ngono kok aku. Aku lingkune kene kuwasi tukang tik anu jaibom. Ngapa, Mas? Aku Tresno iki. Just see.
Bapak Ika Sabun di Hato Sabun Regani Kalsir Ngar Saking Sasono Rino Kodita Wetan Isa Sono Budoyo. Kembangan sesingitan menikah kunjuk dumateng Ibu Sri. Ibu Sri Selendi. Eje. Selamat menikmati.
umpama kok no, ono wong sing napa nggih midanget ning to bapak ibu midangetne mboten lila aku kutu lila iki wecamburi kok so mangsane lukir ya Mbak ya biasanya dhuwur terus diprok. Iya. Ditenono engko lek di kon ngetes nabo gendang ndak iso ditenono kowe ya. Thank you.
tak digawe. Ya ngono kuwi, Mas. Heeh. Ya untunge iki mau sida. Sida pripun? Ora batal ora liyane ngono lho, Mas. Tenan kok, Mbak. Digawe tenan. Anu ngiming-ngiming jan rumangsaku ki untuk dongko panggul terus pokoknya seluaran munjungan ki jan masaku aman sekleman kok. Alhamdulillah. Dah yuk kok munjungan ki terus ada ngopong ngono Mas. Moga-moga. Jeng siang kunjuk Bapak Ibu tamu dengan Kang Sampun kepareng kundur. Jika terakan sugeng kundur. Sugeng tidak sugeng kundur ngatos-atos Pak Bu. Dalane lunyu. Nggih. Dalane lunyu. Heeh ngatos-atos. Mugi-mugi sekarang saking sasana menika Mbak Tutik ya ngatos semangke sowan rawuh ten dalemipun kiyambak kiyambak tansah jinanggung karaharecan tepi saking sambikala. Amin. Lan mugi-mugi donga restu saking Bapak Ibu tamu undangan tansah kaijaban dening Gusti Kang Murbeng Kawoso saéngga anggenipun bangun bali semat mojo binanten sarimpit dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah lan enggal babar. Amin. Nah, monggo. Bye.
katresnanku, Mas. Imbang ana katresnanku. Langgam ingkang dangu mboten tindak.